Padha temurune ayat kursi kan sandiwara. Temurune Fatihah ya pakai sandiwara. Ayat kursi sandiwara antara Kanjeng Nabi Abu Hurairah mulai ke Jibril mbek iblis. Iblis iki sandiwara. Kunudono ne ayat paling mulia di antara 6656 ayat ayat kursi temurune pakai sandiwara. Sandiwarane kaya apa? Sandiwarane Kanjeng Nabi ngumpulo kurma-kurma zakatan numpuk no emperen masjid sak pirang-pirang. Kanjeng Nabi ngendika Abu Hurairah jaga ya kurma sak munake aja nganti dijikuki bocah-bocah. Iku barang zakatan siap Kanjeng Nabi kula jagane kurma sampeyan. Gak kira ana sing nyolongi. Abira njogo kormone Kanjeng Nabi. Mulai marisa sampai tengah wengi. Lah kok tengah wengi ana bocah cilik gundul pisan. Katokan ireng iku sing diarani toyul. Abira gak ngerti perasaane anakan wong. Nggo kantongan nyolong kurmane Kanjeng Nabi. Diwadahi cekel-cek mbek Abu Hurairah, anake sapa iki? Nyolongi kurma, ya meneh keluyuran. Ayo tak lapor Kanjeng Nabi. Nangis kelongkongan Abu Hurairah sepurane sing akeh, wetengku lesu pirang-pirang dina gak mangan. Mosok tak jalukan kurma sakmene sampean kok gak oleh. Nangis Abu Hurairah gak mentolo. Yo, jangan akeh. Jo nyolongane yo. Wah. Esok-esok mari sembahyang subuh Kanjeng Nabi langsung nyekel cek Abu Hurairah. Lho sing nyolong kok gak dicekel. Ayo, sampean kok ngerti aku dikandani mulai kandane Gusti Allah. Sakno Kanjeng Nabi nangis kelongkongan. Terus pirang-pirang dino gak mangan, terus kapok mboten kira nyolong maneh. Oh, engko bengi nyolong maneh, ditani. Hari kedua, Abu Hurairah tata-tata njogo. Lah kok ge jam 11 bengi. Teko maneh bocah cilik ndase gundul kantokan ireng tambah kok kantongan tambah gede nyolong maneh cekel-cek lho lak nyolong maneh jari gak nyolong wis gak kira tak sepuro tak cekel kon tak lapor kaya sepurane Abu Hurairah nangis bapakku ibuku kelongkongan loro adikku durung mangan lah kok gak mentolo maneh wis jangan kakeh wah jangan nyolong maneh ya. Esok-esok Kanjeng Nabi mari jamaah langsung Abu Hurairah ditakon lho kok dicul maneh gak dicekel sakno Kanjeng Nabi terose ibuke lara adine gak mangan pirang-pirang kula gak mentolo terose mboten nyolong maneh oh kan dibujuki kula nyolong maneh hari ketiga Abu Hurairah kok tampar karek nyolong tak cancang nak cagake masjid ini gak kira tak culno sampai engko diputusi Kanjeng Nabi lah kok jam sulah bing teko maneh engko kantong tambah gedhi nyolong maneh cekecek wis dicancang gulune nek cagak wis tidak ada ampun kok tak cancang nek cagak kene gak kira tak sepuro sampai Kanjeng Nabi sing mutusi Abu Hurairah ana apa nek awakmu gelem ngecur aku tak ulangi donga nek sampun waca gak usah njogo ngene bodho. Nek diwaca esuk selamat sampai sore barange. Diwaca sore selamat sampai esuk barange gak kira dicolong wong. Yo ulangi, aku culno dhisik. Nek gak diculno aku moh. Ngulangi. Bareng diuculi apa dongane? Ayat kursi. Ayat kursi kok apa? Aku gak ngerti takokno Kanjeng Nabi. Kadung diculno melayu esok-esok Kanjeng Nabi teko Abu Hurairah cerita Kanjeng Nabi dadakan terus kula dilokno lapo jogan-jogo iku bodho ini sampean gelem maca ayat kursi esok bakal selamat sampai sore sore selamat sampai esok
gak usah dijogo, gak kira-kira sing nyolong. Kanya Nabi, ayat kursi ku apa? Nopo? Sik, tak takon Malaikat Jibril. Malaikat Jibril teko nggawa ayat kursi. Ayat kursi pakai drama. Abu Hurairah sing bocah cilik iku toyol, iku iblis sih. Malaikat Jibril, Kanjeng Nabi. Jadi pakai drama. Iki drama iki. I walk around like that nigga.